Pon. Pandu, Senja. Dinda. Pancene koe pabu nuruti ibumu cari neranja ra oleh dicinta opo koyong ini susah wong kene amen nyanding tresno kalah karo kondo pungki si pabu beda karo awakku iki ono opo kok kowe beda karo aku iki opo satu salah nek aku tresno kowe padha dina atimu enenge gelisah mending aku ro kowe koleksi dhewe-dhewe aja waton kok ndak nek kowe ora betik mergo saiki tresno eneke go bondo menang rupa kalah rupa aku ora popo pancen kowe pabu nuruti ibumu jarene raninja ra oleh dicinta opo koyo ngene susahe wong kere amen nyanding tresno kalah karo kondo pisan pindho aku percaya ro omonganmu coba saiki kowe wis kanconangan nang nguriku kowe selingkuh kanca puteraku iki opo supen aku wong kere langsung kok larani jarene lagi kowe ora lagi jaremu nek raninja kowe yo ora cinta tapi piye meneh aku wong ora duwe kalah bondo menang rupa kuwi salawase pancen kowe pabu nuruti ibumu jarene raninja ra oleh dicinta opo koyo susah e wong kene kalah karo bondo yen kowe ora iso trimo opo ana iki kowe iso ngoya bondo kuwi ciri khase pancen kowe kanca nek ati buta mana rupa kalah bondo kuwi pancen kowe aku wis ra kuat kanggo sas ya kapan tae sing go kuwi ninggal ke sriramu kan iki mung saiki nek sono iki sembah langsung dadi telat kok wis ra kuat rasane pengen kartene kok ono nggon kuwi ya kartene ne jandul iki wae yo jan iki iso ki dandu kuwi lha wis matur kuwi adikku Wah, gowang 10 rantai we. Susahe wong kere amen nyanding tresno kalah karo bondo. Wi wi. Yeah, new mister. Langsung kita setel. Hukumnya apa? Itu karena awak kuih